Oh, serane gawe-gawe lho. Senar gawe-gawe. Ayo. Senengane gawe opo nih? Delep nih. Kapokmu kapan nih? Aduh. Ben dipateni ning ngene. Hei, kayak pemain rock ya lo. Hei, bara. Bere. Hei, bara. Bere. Bara. Arepane urung kapok iki. Joget-joget nek nembur tamu. Tamu nemburi kaya ana gula iki, gula. Bayu be. Lah mari ngono rayape mudal. Hei, gatel ya Rek ya. Gatel ya Rek. Orang gila. Gak boleh. Orang gila.